Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, sugeng dalu, para kadang sutresna budaya miyarsa kakung sumawon putri. Pinanggih malih kalian kula unggul wicaksana wonten kalodhangan dalu menika lumantar ngegono 96,8 FM LPPL Lembaga Penyiaran Publik Lokal Gemilang FM Kabupaten Magelang kepareng kula sowan malih wonten ing giyaran adicara Borobudur Semawur. Satunggaling program siaran ingkang tansah nguri-uri budidaya nguri-uri nduduk-ndudah wontenipun kabudayan Jawi ingkang sampun kawentar wonten ing saindenging praja temah saben-saben malam Kamis. Menapa ingkang kababaraken menika tartamtu wonten ewah gingsir mboten pinates satunggaling bab utawi perkawis. Lah pranyata wonten kalodhangan dalu menika ing samanggih maliginipun wonten dalu menika ing samanggih badhe mbabar wujudipun satunggaling tradisi ingkang tasih lumampah wonten ing Kabupaten Magelang maliginipun wonten ing telenging padusunan ing samangkih kababar lumantir narasumber ingkang sampun kawentar lan tartamtu sampun tutuk anggenipun ndahar gempalaning jagat miwah legi pait getiripun kawontenan. Sinten malih ingkang sami badhe ambabar tartamtu badhe kula tepangaken wonten saking para kadang sutresna miyarsa. Sugeng dalu para paranpara sepisan wonten kadang kula satunggaling wartawan senior. Siapakah dia? Tukang nulis. Ya wartawan ya tukang nulis. Nah iya. Pak Carik. Pak Carik nggih. Bapak Kandar. Katelahipun mekaten satunggaling wartawan utawipun penulis pawarta wonten ing Kalawarti nggih, Pak. Kalawarti Joko Lodang. Suara Gemilang, lajeng Koran Merapi. Wah lan kathah sanget tartamtu. Mbok menawi reptanipun buku, wah wis akeh banget Mas Bagong. Nah, dene ingkang angka kaping kalih mboten uwal sesandingan kalian kula ingkang tansah rumaket kalian kula menika kadang kula Mas Bagong Merapi. Sugeng dalu Mas Bagong. Dalu. Nah, nggih. Sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih. Lan wonten ing meja redaksi wonten kadang kula Mas Arman ingkang sanyata ing samangke badhe hanyeng guyung gelaring adicara wonten kalodhangan dalu menika. Lah, menapa ingkang badhe kababar wonten kalodhangan dalu menika gayut kalian wulan ingkang nembe lumampah wontenipun wulan Syawal wonten ing ngereng-ngerengipun Redi Merbabu menika sak weneh kadang ngawontenaken adicara sungkem telompak. Nah, apa itu sungkem telompak? Pernahkah Bapak Ibu ataupun panjenengan sedaya mirengaken utawi midhanget wontenipun tetembungan sungkem telompak? Lah, monggo ing samangke sesarengan dipun midhangetaken lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang lan ingkang badhe sesambetan lumantar telepon wonten 08 gangsal 78 968 968. Dene live streamingipun wonten ing gemilangfm.id. Nah, monggo sungkem telompak.
Apakah itu sungkem Apakah itu sungkem Di telompak mana menika tempatnya? napa kados mekaten? Terus di mana tempatnya? Wonten pundi panggenanipun? Sinten ingkang nindakaken? Acarane Kapan apa? wektune? Acarane apa? Sugeng midhangetaken. Nah, monggo. Kadang kula sepuh. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Pamirsa ingkang wonten dalem, Nggih. para tresna budaya mliginipun masalah tradisi-tradisi ingkang tasih lumampah Nggih, wonten ing nggih. madyaning bebrayan dumugi wanci menika. Kasinggihan. Nggih. Salah setunggalipun inggih menika ritual tradisional sungkem telompak. Nah, sungkem telompak menika inggih menika sawijining tradisi ingkang Acara. sampun turun temurun. Nggih. Dados sampun puluhan tahun dipun tindakaken dening masyarakat dusun Keditan Nggih. kaliyan dusun Gejayan. Keditan Pogalan sih, Pak. Nggih, desanipun Dusunipun Keditan, Desa Keditan, Pogalan. Pogalan. Pakis. Pakis lajeng Telompakipun menika wonten wonten dusun Gejayan Banyu Desa Siti. Banyu Siti Nggih. nggih kecamatan Nggih. Pakis. Nah, Tanggi dusun Tanggi- ya. Tanggi Wonten kecamatan. ereng-ereng Gunung Merbabu Siringkilen. Nggih. Nah, niku manut legenda ingkang sampun sumebar dipun uriri wonten ing tlatah Pakis mriku. Sungkem telompak menika dipun ayahi dening warga dusun Keditan. Wanci padatanipun wanci tanggal gangsal Sawal. Tapi amargi lebaran tahun menika tanggal gangsal Sawal menika dinten Jumat. Nggih. Lajeng dipun ajengaken dinten Kemis tanggal sekawan Sawal. Amargi nek dipun dinten Jumat kan Nggih. radi Sumpen wektalipun nggih. Jumpen pedalipun anu wonten Jumat. Ning kedah di manu 5 Sawal niku kedah. Biasanya Biasanipun. mboten kedah menyesuaikan kados Oh, ingkang niki. sampun Nggih, nggih, dipun nggih. ayahi kala wingi nika menyesuaikan kawontenan. Nggih. Ngelarasaken kalian kawontenan. Nah, menika telompak nami papan panggenan wonten ing jurang nggih. Jurang dusun Gejayan menika Nggih. namanipun Pertapan Telompak. Oh, menika Pertapan. pertapan. Lepen Wonten menika. papanipun. Telompak. Lepen Wonten- apa? wonten Telompak menika wonten lembah. Menika nami rumiyin menika wonten kados sendang ngeten nggih, sendang. Toipun wonten 7. Tapi amargi kawontenan sakubengipun telompak menika sampun samenika alasipun kathah ingkang gundul. Nggih, nggih. Nggih. Lajeng toipun niku kathah alit, tapi tetep Tasih. milih Nggih, sinaosa ketiga dawa gitu. Nah niku dipun tadai wonten kados jembangan apa niku? Bak. Ah, Bak. Gentong? Kendi. Gentong. Oh. Kok gentong nggih, Gentong, nggih. Gentong. Nah, menika dados rumiyin wonten ing telompak menika, pertapan telompak niku mujudaken papan kangge mertapa. Ingkang mertapa rumiyin Kyai Songo Barong menika saking manut legendanipun nggih. Nggih. Nika saking Kerajaan Kediri. Wih. Zaman kula Tebih, semanten nggih. nggih Kediri. Lajeng dipun ampingi kalian garwanipun ingkang atmos menika saking Trah Mojopahit. Nah, menika legendanipun nggih nuwun sewu nggih, menika sanes sejarah lho. Nggih. Legendanipun. Wonten mriku niku Pertapan Telompak menika nggih dumugi samenika dipun pundi-pundi Nggih. menika pepunden ingkang radi wingit ya nuwun sewu. Tasih nggih. diuri-uri ya. Nggih, diuri-uri kawan wontenipun lingkunganipun diuri-uri. Amargi saben taun papan menika kagem acara ritual tradisional sungkem telompak. Telompak. Sungkem menika Sungkem Bekti, menika nggih. lak nggih anu nggih, ngabekti nggih. nggih Mbok tugasipun menawi ngabekti. wujudipun ngaten, astanipun. Nggih. Pami awak dhewe. Nyembah ya. Ujung. Ujung ya. Ujung, nggih. Ujung. Oh, ujung. Ujung dumateng leluhur. Nggih. Leluhur ingkang rumiyin mertapa wonten telompak Telompak menika, menika. Pertapan Telompak menika.
Nah, sejarahipun, legendanipun kalau tahun 1930-an niku dusun Keditan niku wonten paceklik. Mboten pageblung nggih paceklik. Larang pangan. Nggih, larang pangan amargi mangsa ketiganipun panjang. Tanem tuwuh mboten sami tuwuh, mboten sami panen, dedagangan sami mboten pajeng amargi kawontenan. Menika lajeng sesepuh dusun mriku kala rumiyin sami ngupadi kados pundi Piye to carane iso? Nggih, kangge nanggulangi Paceklik menika. paceklik menika secara spiritual. Nggih. Amargi secara alaminya sampun mboten saged ya. Nggih. Senten nuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala lumantar leluhur ingkang rumiyin nate tapa wonten ing Telompak menika. Oh, ngoten. Kiai Singo Bareng. Tetelo anggenipun sungkem mriku nggih, atur sungkem. Lajeng ngaturaken sedaya Pengunek-unekipun. Ujubipun Ujubipun. nggih, lan mriku saged dipun ijabahi. Paceklik sampun saged dipun tanggulangi amargi mangsanipun sampun pulih kados mingkune. Mangsa Jawa sampun teratur. Jawa nggih. Lajeng tanem tuwuh saged Subur, saged nggih. subur. Satemah napa menika dedagangan terutama sayur nggih. Nggih sayur mayur saged laris. Rakyat menika saged gesang kanthi makmur, kanthi reja raharja. Nah, awit menika saben Syawal menika warga dusun Keditan menika sowan wonten ing Padelasan. pertapaan Telompak saperlu ngaturaken sungkem dumateng leluhur nggih. Wujud syukur. Syukur. Lah wujudipun menika sungkemipun menika kados pundi? Menapa saben pawongan ingkang nderek wonten mriku lajeng Sungkem. sembah kalbu, Pak Caos pakurmatan napa kados pundi menika? Sungkemipun menika niku kawiwitan nggih saking dusun Gejayan. Dusun Gejayan menika kawiwitan kula nuwun kalian kepala dusun. Oh, ngoten. Pak Sulis nggih. Nggih. Pak Sulis Prasetyo lajeng sesup menika sesupipun menika Pak Ali mangke ingkang mandhegani ritual sungkem Telompak menika Pak Ali. Pak Ali Nggih, saking Jayan. dusun Gejayan. Lajeng kaampingi para tokoh-tokoh ingkang wonten ing Gejayan wonten dusun Banisidi. Lajeng ingkang nderekaken warga masyarakat Keditan menika kesenian-kesenian. Bikinipun kesenian kuda lumping ya. Boten namung kesenian Keditan namung wonten sanesipun lajeng mangke dipun sengkuyung kesenian saking Gejayan. Dados Nggih. ingkang sungkem menika ngasta uburampe piranti kesenian. Mboten namung Perintah kesenian menika namung pangiring ngregengaken swasana mangke. Nah sampun sasampun. Menawi uburampe kagem sungkem Telompak menika sesaji menika dipun asta wonten beki. ancak. Oh, nggih. ancak. Lajeng wonten Nggih, gunungan alit. Menika dipun ritual napa prosesi arak-arakan saking dusun Gejayan dumugi nika kinten-kinten wis setunggal kilo mlampah mandap ya Mas. mandap Wonten jurang. lebet wonten ngajurang. Ini setunggal kilo nggih wonten mandap mangke dumenika lajeng dipun ayahi ritual tradisional sungkem Telompak menika kanthi donga-donga. Nggih. Ya donganipun dados menika ritual sungkem Telompak menika sinkretis nih, perpaduan antara agama dan kepercayaan. Nabi ingkang nami sesaji dan sebagainya kan tradisional kejawen gitu. Nah, aja ngobong dupa niku kados umat Buddha. Animisme nggih.
Nggih, condong adine ke donga animisme Islam. nggih. Tapi donganipun donga Islam. Oh, donganipun donga Islam. Terus nyawijinipun berbagai aliran kepercayaan dan keagamaan. Tapi tumujin pun ana mung setunggal Nggih, nggih, nemu nggih, Gusti Allah nggih. Subhanahu wa taala. Nggih. Ayo kuwi teman dadi Gitu. ya budaya ya agama to ya. Dados niku sinkretis antara dados menika mujudaken kegiatan masyarakat dusun Keditan kalian dusun Kejayan ingkang bernuansa spiritual. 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 Nek ingkang sanesipun Keditan menika namung derek-derek napa dos pundi menika? Sing senian sanesipun Keditan. Mangke ingkang derek wonten tuk telumpak menika mata air telumpak namung ingkang saking Keditan. Oh, nek Dados Ingkang sanesipun wonten lintunipun wonten Jawi nggih. Nawi acara namung pentas tok niku. antara ingkang pakem sampun Rampung. purna Nggih. wonten dusun Wijaya dipun Oh, wontenaken alah ngoten. sawerni Pementasan. pementasan seni. kesenian, potensi-potensi kesenian rakyat, Nggih. kesenian tradisional menika dipun pentasaken kagem ngregenaken swasana sungkem telumpak. Dados menika nggih menghidupkan nggih nguripaken Seni ekonomi tradisi. kerakyatan. nggih. Bakul-bakul Dodol ya kathah, payu, nggih. Bakul-bakul kathah terus Sasi bodo pengunjung, sisan. nggih. Terus menika keuntungan secara Namung anu Pak, kula Ekonomis, niku nggih. sering Ekonomi, midhangetaken jarinipun lho menika. nggih nggih. Saderengipun sungkem telompak menawi Jani lan Keditan menika Nggih. dereng sungkem telompak. Nggih. Kiwa tengenipun dusun Gejayan menika seninipun menika dereng dipun pentasaken. Dereng Panji mantun. ngoten. Nggih. Mangke nek sampun rampung sedanten minggah lajeng wonten kesenian-kesenian kangge amargi pengunjung niku saking Berbagai daerah. berbagai daerah Oh. objek wisata lokal. Lokal. nggih. Tapi Getok Tulat kan kathah pengunjungipun kathah nggih. Pengunjung kathah. Lajeng wonten Gejayan niku kan wonten padepokan Nggih, seni marga budaya nggih to. Budaya. Nah, menika ingkang nyengkuyung acara menika. Ingkang nyengkuyung. Dilaranipun Bapak Lurah. Padha Lurah Riyadi. Riyadi. Menika dipun sepuhi kalian Mas Singgih. Nggih. Menika ingkang. Lah niku anu, Pak. Paraganipun winates dateng kakung menapa Campur. saged kakung putri. Kakung Putri, Kakung Putri. Oh, dados nganu nggih mboten winates dateng nganu nggih. Tapi ingkang derek Ritual. ritual menika namung winates amargi papan panggenanipun Sumpen. cumpen. Oh. Namung kira langkung 3 meter. Nggih. Panjangipun 5 atau 6 meter. Dadi nek sedanten Mboten kelamat. sanes-sanesipun namung Mboten mboten ereng menika mboten saged derek sedanten. Menapa menika papan menika saged dipun wastani petilasan nggih. Nggih petilasan menika petilasan telompak nggih menika. Dados Dados panggenanipun rumiyin wonten sinten Singobarong nggih ingkang mertapa Pertapa wonten wonten Telompak. Oh, telompak. mriko. Menapa papanipun anu Pak Singup. pancen singup ngoten. Nggih, dados wonten menika tebing ngeten nggih. Nggih. Ereng-ereng, Nggih, ereng-ereng. Wonten sisi ngandhap. Oh. Nek nawi kula minggah nggih ngos-ngosan. Oh, gitu. Garipun menika. Nggih. Tapi samenika amargi sampun ritual niku sampun Berjalan. tahunan nggih. Nggih. Dan sampun damel tatah rambat permanen dipecot, Oh. mboten lunyu, nomor primer lunyu. Nggih, Kono nggih. meneh maksud Jawa. Ini upami kula napa Nggih. Raka Mas menika derek acara ngoten niku kula niku kepengin derek ritual njur mandhap wonten pikantuk Nggih mboten? pikantuk. Tapi namun kita mboten saged nyawiji Masuk di area. nyawiji kalian pargo ingkang saking Keditan, kita namun saking ketepian kemawon. Kados kula menawi mriku nggih saking ketepian. Kados. Nah. Kathah warga lah. Kula niku dadi anu Mas Bagong. Dadi tuwuh pitakenan ngeten, Pak. Nggih. Kenging menapa namung warga Keditan ingkang nindakaken sungkem telompak. Nggih. Nah. Ya menika kados ingkang kula aturaken. Napa mula bukanipun karana rikala jaman paceklik lajeng Nggih, nggih. bunengipun pikir lajeng budidaya golek sisik melek wonten sungkem telompak Nggih. menika nggih. Nggih nyuwun
napa namine pitulungan nggih. Pitulungan. Pitulungan lumantar leluhur ingkang rumiyin nate tapa wonten papan menika. Ngoten. Napa namung lantaran kemawon Lantaran. tadi panyuwunipun nggih langsung Dateng Gusti Allah. Nggih. Karena Kadang-kadang nggih. ana tembung makrifat nggih. Nah, Makrifat ki sapa sing cerak karo pangerane nggih. dadi lantaran. Ning nek keditan iki panjenengan lho Mas. Tayub. Nah. Bodho sedina niku yo masih berlanjut sampai sekarang. Oh. Tayub. Niku mesti Tayuban. pentaske. Nggih. Jur jatilan niku nggih niku pindu. Wonten dalem kalih sungkem trompak niku. Nah, nggih. Niku keditan kula yo rada Padahal jaraknya nggih lumayan tebih nggih. Bikinan Saking gitu, Mas. keditan Nggih. kalian Saking keditan. Jayan menika. kedah medal nganu nggih. Medal Nggih. mimpen ya Mas. Nggih. Malah medal mimpen. Kedah medal bangsal, mandap bangsal nika Nggih. mimpen lajeng durian sawit menika Nggih. ngepoh menika Lajeng ngandhap. lajeng jayan nembe Wah, jayan. berarti ya saya Nggih. Nggih menika. ning le nindakake mboten namung tindak nggih. Nggih, Nggih, sakniki nami Sakniki sampun kendaraan. teknologi nggih Nggih, sampun sampun maju ing jaman. Mangke dumugi dusun saya sami mandap. Mandap nembe lajeng sami tindak. tindak. Dumateng papan panggenan acara. Oh. Dugi dusun jayan menika jarinipun pojok desa harus turun dari mobil. Nggih. Gejah Mas nang kono Mas. Dadi Mlebet dusun niku kedah penghormatan. mlampah. Nggih. Ah, Kedah penghormatan. mlampah. Nggih. sampai Lokasi. tropak. Telompak. Ngoten. Nggih. Menika kalian beto ubur rampinipun sesaji nggih Bapak menika kula mboten saged nyebutaken mboten Gue, hafal ya. nggih, nggih, Ubur rampi menika lajeng ingkang donga mangke Pak Mbah Ali ingkang sesepuh dusun Gejayan. Gejayan. Nah, menika lajeng wonten kapitadosan toya ingkang sangintuk menika nggih wonten Dina pedahipun. manfaatipun. Nggih menika kapitadosan mawon nggih. Nggih, nggih. Lajeng sami mendhet kangge botol lakuan antri nadai wonten gentong. Dados samenika namung toya menika namung dipun wadhi gendong. Nggih gentong. Menapa- Ciduk nggih saged, nadai nggih saged. Namun Apakah nek mbok menawi rumiyin napa toyanipun dipun akses kagem Dusun-dusun napa nggih liya. dusun kagem mboten, Anu, mboten. Pikatot nggih. Mboten. Nika langsung dateng lepen. Oh, dateng mandhapipun. lepen? Nggih. oh Nek riyen mbok menawi tukipun ageng dados kados sendang nggih. Tapi sanika kan sampun Alit. pun mboten wonten sendangipun. Ini tasih militone sing Menawi tukipun alit-alit tasih mili mboten selo-selanipun selo nika Nggih. mabrisalkan selo tasih mili. Kangge pralon alit-alit dipun kadahi. Nah menika toya menika kathah ingkang betah. ingkang ginakaken. Sami antri mendhet kangge keperluan warni-warni ya. Nggih, menika kapitadosan mawon dados mboten. ning menawi penasaran nggih, waget kemawon. Wah, kok penasaran apa iya? Ah, tindak rono. Tindak mriko Tindak. pas acara niku. Tindak rono. Di luar acara sungkem telompak nggih kathah ingkang sok ngono mriku. Nggih. Ngalah berkah ngoten. Medit- Meditasi wonten. nggih. Ya, meditasi. Pamidanget ingkang penasaran lak wonten menika. Nggih. Wah, kuwi ngendi kuwi? Banyu Siti Cetha Gejayan, Banyu Siti Pakis. Nggih. Niku wonten adicara sungkeman tiap Sawal bodho 5 dina. Bodho 5 dina. Nggih, niku mesti Pun. tiap taunipun. Dados masyarakat niku sampun ngertos. Nggih. Dados sami rawuh. Saking petung, saking Nggih. minggir tugalan, saking pakis. Ya pokok kados tontonan gratis lah. Kaya Lebaran festival menika. ngoten Nggih, nggih. festival senian. Nggih. Nah menika ingkang tapi ingkang bahkan menika ya kesenian ingkang nderekaken menika ingkang saking keditan Nggih. menika. Nggih. Kesenian jatilan menika. Panceripun Kedah menika. keditan nggih. Nggih, kedah. Dene sanesipun Nggih, namung sampun- sebagai nggih. pelengkap dan pengiring. Sampun nggih. acara ritual rampung lajeng sami rebutan saji Gunungan menika. grebeg nggih Oh, grebeg. grebeg saji nipun. Rebutan berlutut lajeng mangke pentas kesenian. Lajeng toyo. Nek wonten telompak boten main to menika. Namung sekedap tapi sisi ngadap Oh, niku. ora ketemu sak Nggih. gongang ngoten. Nggih, mari sisi ngandap niku. Nggih. Karena papan panggenan kan cumpen. Nggih. Boten mboten saged bawira ngoten. lho. Nggih, nggih. Mboten kirang bawira lajeng ya namung pentas sekedap lajeng mangke minggah dipun terasakaken inggil. Pas rikalane pun sewu.
Nggih. Karena papan menika lak papan wingit nggih. Nggih. Merupakan napa menika petelasan menapa nate rikalanipun paraga kesenian pas pinuju wonten pentas wonten area Telumpak menika lajeng ngalami kesurupan utawi Dadi. Sak pangertos kula dereng nate, Oh, dereng amargi nate. namung sekedap nggih. Mboten ngantos Namung trans. sagungang Nggih, apa sagungang. ladrang sagungang Nggih. pun. Mboten ganten. Tapi soalnya wong nek kaya aku ki mikire ki wong nggon papan wingit. Ah. Mas. Nggih. Nggih. Kaya nang Nek Merapi nang asek dadi nang Telumpak ya medeni Mas, kali jurang. Kali, nggih. Karena biasanya juk trans kemasukan dadi juk iso dadi Jatilan mesti trans ya. Ning wonten Mas ning wonten sampun wonten dusunipun, wonten jayanipun panci ngoten. Oh, malah wonten di Nggih, sini. nek wonten Nggih. Telumpak dereng. Mboten, nate. mboten. Nek wasul wonten dalemipun sinten? Nggih. Daerah di sinten? Wonten padepokan menika. Ah, petake wonten mriku menika nembe. menika, nggih. Ya kesurupan dadi niku wonten mriku. Nggih. Tapi ya mboten keanehan nggih kula Pak Damin. Anehipun pripun Mriku, riyen wonten wit bendo Nggih. wageng. Niku rungkat. Lajeng tugel. Nggih. Tengahipun tugel. Niku tangi malih tugelanipun niku. Oh, nggih. Nggih wonten Nggih, telat. teng ereng-ereng Telumpak niku. Nggih. Masyarakat niku mboten wonten ngethok ingkang Tugelan. bongkotanipun menika. Nggih monggo menika. Gitu. Nggih. Alam bu alam. Alam bualam. Dados perungkat tugel tangi malih ngoten. Witipun menika masyarakat niku mboten wonten. Nika manut critanipun warga mriku. Warga Pak Damin mriki. kan. Nggih. Nanti kula wawancarai. Para kadang sutresna Nggih. menika saperangan unsur pawartanipun sampun wonten. Kapan wektunipun? Saben Syawal, Syawal, tanggal gangsal. gangsal lajeng sapa paraganipun warga dusun Keditan. Ya. Nang endi papane wonten Telumpak Kejaya. Gejayan Desa Banyusidi Kecamatan Pakis. Dening samanggih tumuli badhe kalajengaken dimen pangertosan menika sinambi layah-layah para kadang sutresna wonten dalem saged wimbuh pangertosan lan khasanah budaya maliginipun ingkang wonten Kabupaten Magelang. Rehat sawetawis wontenipun paripura ingkang badhe dhateng sumangga sugeng midhangetaken. Kabar gembira untuk warga Jawa Tengah. Kang Mas Bayu, pemutihan pajak kendaraan bermotor tahun 2025 telah dimulai pada tanggal 8 April hingga 30 Juni 2025. Jadi, manfaatkan kesempatan ini ya. Dengan membayar pajak tahun berjalan, Anda akan mendapatkan bebas denda pajak, bebas pokok tunggakan, dan bebas denda tunggakan jasar harja. Kang Mas Bayu cukup membawa STNK dan KTP sesuai nama pemilik kendaraan dan membayar pajak seperti biasa di Samsat terdekat atau melalui layanan pembayaran pajak online resmi. Ingat ya, meski tunggakan dan dendanya dihapus, pajak tahun 2025 tetap wajib dibayarkan. Nah, jangan lewatkan kesempatan ini untuk tertib pajak dan membantu pembangunan daerah. Untuk informasi lebih lengkap, kunjungi Samsat terdekat atau bisa juga cek media sosial resmi Bapenda Jateng. Bayar pajaknya, hapus dendanya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Dengerin, kata siapa? Akses ke RSUD Merah Putih itu sulit? Gampang kok. Saat ini, RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang lebih berinovasi. Dapatkan akses lebih mudah dengan klik MP, yaitu klik s.id/RSUD MP pada website. Anda akan mendapatkan informasi tentang RSUD Merah Putih, di antaranya pelayanan online berupa pendaftaran online, mengetahui jadwal dokter spesialis, mengetahui nomor-nomor telepon penting, dan customer service. Nah, spesial nih bagi Anda pasien rawat jalan RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang, nikmati fasilitas pengantaran obat gratis
yang lebih nyaman karena obat diantar sampai ke rumah tanpa dipungut biaya. Jadi jangan salah loh, loket layanan antar obat terdapat di lantai 2 dan untuk informasi lengkapnya Anda bisa menghubungi 0293 320 265. Tuh kan, akses ke RSUD Merah Putih sudah jauh lebih mudah. RSUD Merah Putih melayani dengan cinta. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Ngelaras ya, Mam. Anak masih kecil udah dipegangi handphone loh. Aduh, Mams, kalau nggak dikasih handphone mana bisa kerjaan beres. Sibuk sih boleh, Mams. Tapi ingat, penggunaan gadget berlebih, utamanya pada anak usia dini, punya dampak yang buruk. Anak bisa tumbuh jadi pribadi yang tertutup, gangguan tidur, hingga tumbuh kembang anak bisa terganggu. Lebih asik main handphone dan gak mau makan. Belum lagi, ada dampak berbahaya buat mata anak. Saat remaja, bahaya penggunaan gadget berlebih juga masih ada. Mulai cyberbullying, pelaku kekerasan, sampai pudarnya kreativitas anak karena anak jadi mageran. Solusinya, batasi pemakaian gadget pada anak. Awasi ketika mereka sedang mengakses handphone hingga perbanyak quality time antara orang tua dan anak. Ya udah, tak ambil handphoneku. Tapi aku teteringin bentar ya, Mams. Mau check out belanjaan nih. Tadi si kecil YouTubeannya mode offline. Elah. Iklan layanan masyarakat ini disampaikan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Hangriya
kanca ning dhisik gembira kalirap-lirapan nulis negara kang liya numpak prau layar ning dina minggu kek pariwisata alon praune wis tengah nyap banyu pinola ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lungkrah lesu ate cawil mas jebul wis sore ketika lopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk kumantang nyambut gawe. Yo kanca ning dhisik gembira lirap-lirapan nulis segara kang liya numpak prau layar ing dina minggu kek pariwisata balon praune wis tengah nyap banyu pinola ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lungkrah lesu ate cawe mas jebul wis sore ditinggal lopo katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk kumantang nyambut gawe. Kawilan tuparape Prabu Para katang sutresna Buddha miyarsa kakung sumono putri wangsul malih wonten ing giaran Borobudur Sumawur perangan ingkang angka kaping kalih sasampunipun pariwara ingkang sampun kapiyarsa lumantar kegono estu wonten dalu menika Radio Gemilang FM jendela musik lan informasi tasih nggiyaraken wontenipun adicara kabudayan maliginipun menapa ingkang sampun kalampah wonten ing tlatah Kabupaten Magelang minggahipun tebanipun wonten ing Jawa Tengah utawi Jawi Tengah. Lumantar 96,8 FM monggo ing samangke saged sesambetan lumantar nomor WhatsAppipun 081 gangsal 78 968 lan ingkang samangke dereng saged midhanget lumantar frekuensi saged live streaming lan YouTube-ipun wonten gemilangfm.id panjenengan yang samangke saged mirsani lan mirsani ningali malih midhangetaken menapa ingkang kababar wonten ing dalu menika. Sadèrèngipun kalajengaken monggo salam-salam langkung rumiyin saking Mas Wardi. Nggih. Katur kadang kula ingkang nembe Merti Dusun Aprilan. Oh, Aprilan. Wonten ing Merapi Sari Ngablak. Merapi Sari Ngablak. Nggih. Ngawontenaken pagelaran ringgit wacucal wiwit wawenjang. Wih, saking wawenjing. Nggih, lajeng dalu menika Mas Eko Egul. Ingkang rumiyin derek Mas Eno menika. Wau pinanggih Raka Mas Purnomo. Nggih. Lajeng nginjing sonten ya pinanggih malih. Beh. Ya salam kagem panjenengan. Wah, inggih matur nuwun Mas Purnomo. Nggih. Kanca-kanca anggone budaya ampun kesupen. Nginjing dalu malam Jumat kliwon sami rialatan. Nggih. Sampun katemtokaken papan so wancinipun. Wancinipun nginjing sonten. Kanca-kanca lintang budaya. Kalih kanca-kanca anu to Mas? Penabuhipun. Nginjing sonten ampun supe. Komplit menika. Mas Jiyati Bantuto mbok menawi kasedul penggalih saged derek. Oh, nggih. Rialatan benjing sonten Mas Jiyati ngawonten Banturoto menawi kanca-kanca seniman lah
Kaya Mbak Sri, Mas Waget, Mas Kikis, Mbak Widowati, Mas Kanto, Mbah, sedaya sampun mangertos adicara nginjing sonten. Mboten sah kula sebat. Oh, mekaten. Nggih, monggo panjenengan menawi wonten. Oh, nggih. Nggih. Saking kula nderek kintun salam dhateng sedaya kadang-kadang kula kinasih ingkang dalu menika nembe midhangetaken menika wonten alumni SMP Negeri Kota Mungkit. Wonten kathah sanget. Wonten April, Mbah Yatman, Mbah Yitno, ana Mbak Wargianti, ana Dewi Sari Handayani, ana Dindik. Wathah sanget saestu ingkang benjang Jumat badhe ngawontenaken pepanggihan utawi temu kangen reuni ceritane. Wis suwe banget 94 tekan saiki Mas. 2 tau reuni. Nah. Terus dulur-dulur kula wonten Ngaglik, Mbah War, Mbok Gintul, lajeng Pak Sur, Mbak Sur Kiambak, Mbak Wati, Mbak Lucy, Mbak Nuri, Mbak Titi. Kathah sangat wonten Pak Angga dan juga Lek Sambas ingkang kala wau sampun rawuh wonten gubuk kula. Cek lokasi. Terus pemuda dusun Ngaglik ingkang dalu menika nembe parepatan nemtokaken tonggak kepemimpinan, semoga berjalan lancar dan sukses. Besok yang diberikan amanah menjadi ketua pemuda nantinya tentunya akan lebih baik dan menjadi dusun Ngaglik lebih hebat lagi. Lek Mendol pengegonge. Pengegonge Indonesia. Nggih. Yang wonten tempel, wah menika mesti monitor. Guyu. Pak Triyono Bulu. Mbah Mul Bulu Sugeng Dalu. Wingi ya wis tak sowani rono. Lajeng sedaya kemawon para kanca sutresna budaya ingkang saged midhangetaken giaran wonten dalu menika. Monggo Pak Kantor panjenengan badhe kintun salam dhateng para paraga sinten? Nggih. Mliginipun dumateng warga dusun Gejayan, Mas Inggih, Pak Sulis, Mbak Ali, lajeng Pak Sujak saking Geditan nggih, Sugeng Dalu. Menawi midhangetaken giaran menika utawi pirsani dinten. Ugi rencang kula Mas Pono Carita wonten ing Palbabang nggih. Menika rencang Sutresna Budaya nggih Pak Dalang ugi nggih to. Oh, Pak Dalang. Menika kala wau siang kula aturi pirsa menawi wonten giaran dalu menika menawi dalu menika nggih monitor. Lajeng rencang-rencang paguyuban Satria Tama nggih. Satuhu Memetri Budaya Tosanaji Magelang. Nggih. Ing papan pundi kemawon ing kapinujon midhangetaken giaran menika ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Ugi rencang-rencang Permadani Kabupaten Magelang niki-nipun ugi Permadani Kota Magelang, Pak Susilo Anggoro. Nggih. Nika para sutresna budaya nggih ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken lumantar gelombang 96,8 MHz Gemilang FM wonten ing Muntilan. Ini kula kinten menika mawon ingkang saged kula senggol ing. Oh, nggih, matur nuwun. Mboten kesupen kanca-kanca kula ingkang nembe persiapan wonten dalem benjang dalu kula suwun rawuhipun mugi tingkas ugi lan kawontenanipun mugi kaijabah dening Gusti ingkang Maha Kawasa lan estu saged kasempatan. Nah, nggih. Sungkem telompak wangsul malih dhateng sungkem telompak. Kala wau panjenipun sampun tinemtokaken kalampah sampun dipun babar, paraganipun ugi sampun, lajeng prosesinya juga sudah. Lajeng kala wau napa menika pementasannya juga sudah dilaksanakan. Lajeng menapa ingkang dereng kababar, apakah ada sesajinya? Sesajinya ada. Kalau wau sampun dipun babaraken wujudipun kathah sanget.
Lajeng apakah menika tasih relevan dengan kehidupan sekarang, Pak? Saya menika ada kaitannya dengan nut zaman kelakon sak menika. Kathah para paraga mbok menawi wonten kita kados menika, pertanyaan ini mungkin apakah masih relevan? Itu mesti muncul. Tapi kalau di masyarakat pegunungan monggo kados pundi? Makebawaan kalian acara ritual tradisional Sungkem Telompak menika niku intinipun kan nguri-uri kebudayaan. Nguri-uri leluhur, tradisi, ngurmati leluhur. Niku kan sampai kapanpun kedah dipun ayahi. Nawi sampun kesupen kalian para leluhur wah niku sampun ngrawasi nggih, nuwun sewu nggih. Sehingga ajeng kaping kalipun menika ugi kagem nderek nguri-uri kawontenan alam lingkungan. Samenika wonten kiwa tengenipun pamit dipun tanemi tanaman ingkang boten saged ngelongsoraken tebing-tebing menika dipun tanduri. Sinaosa mrikane punjeripun sayuran nggih, sayur mayur daerah Pakis menika kathah sayur mayur. Tapi ugi kedah ngemuti pelestarian lingkungan alam. Lumantar Sungkem Telompak menika masyarakat menika nggih sampun sami emut kalian para putra wayahipun mangke nggih. Amargi alam niku kan titipanipun putra wayah nggih. Lah nyuwun sewu, Pak Kadal. Menika wonten gandengjanipun kalian ing emut kawontenan ingkang badhe dateng putra wayah. Apakah di setiap ritual ataupun prosesi ini sudah diimbangi dengan yang namanya dengan penanaman kembali? Kalau kita sampun ya, sampun. Jadi umpami saben ritual saben taunipun lajeng wonten penanaman kembali menika saya Nabi menika wonten ing kaludangan sanes nggih. Wonten mboten pas acara menika. Nggih. Menika namanipun dusun desa nggih sanudun kan Banyu Sidi. Banyu Toya Sidi niku ageng ya. Oh nggih. Terus mriku niku wonten tuk ingkang ageng. Panci wonten. Tasis sepriki tasih wonten. Menika radi gimpak melenceng saking ritual menika. Kula namung badhe crita awi wonten ing mriku wonten mata air ingkang ageng laras kaliyan nami desanipun Banyu Sidi. Toyanipun akan. Menika wonten tuk ingkang ageng tahun 7677 niku. Nggih. Kula semanten pikantuk bantuan perpipaan kagem nyaluraken toya menika saking Oxford. Inggris. Oh Inggris nggih. Bantuan kula semanten. Kagem nyekapi kabetan toya daerah Pakis sak pengandap nggih. Nika kula semanten. Sepriki nggih tasih wonten. Tukipun nggih Tuk Banyu Sidi. Dados niku nggih wonten dusun Banyu Sidi. Nggih wonten desa Banyu Sidi nggih. Lajeng mriku niku termasuk desa IDT rumiyin nggih. Nggih. Rumiyin pikantuk proyek pengerasan jalan sampeyan niku malah sampun dipun aspal. Nggih, nggih. Saking Gejayan mandap minggah nek sampun dumugi Tung. Nggih, nggih. Nah mriki saderenge wonten proyek menika ya merginipun rengaosan niku sampun dipun sampun dipun aspal. Dasaripun sakmenika kepala desanipun Pak Lurahipun Muda Tumaruna. Wah seneng budaya telok Banyu Sidi. Terus klop nggih kalian masyarakat niku. Nggih, dadi pedi klop. Nggih kados swargi Pak Riyadi menika nggih. Nggih. Sesepuh padepokan nggih kepala desa. Nggih. Lajeng menika wonten padepokan seni warga budaya menika nggih dados anggotanipun komunitas seni Lima Gunung. Nggih. Dados ingkang naminipun seni budaya warga masyarakat Pakis sakubengipun mliginipun wonten ing Banyu Sidi Gejayan. Nika sampun dipun uri-uri dipun mekaraken dados lari-lari menika sampun dipun gladi nggone cetha wis apik ana, alate wonten apik. Wis arep butuh napa sing latih wis teko dhewe. Niku nek Gejayan pancen. Lajeng dipun sengkuyung kalian
Departemen Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Oh, lah menika. Dono Praboyonipun. Ateges relevansinya masih sangat relevan. Masih sangat melekat erat sekali. Para kadang kanemanipun mboten cengkah lan mboten uwal saking nilai tradisi. Nek senine nggih golongan nggih sami kalian tutup lho Mas. Oh nggih. Sami Jayan itu kalian tutup sami. Nah, kalau niki cerita malih nggih. Kalau jeblokipun Gunung Merapi tahun kali 2012 nggih. Nika warga Banyusidi Gejayan niku nggih nampi pengungsi saking daerah iki Srumbung. Dukun saking tutup nggih. Terus wonten hubungan emosional ing antawisipun warga Banyusidi Gejayan kalian warga Dukun Srumbung niku. Sepriki niku. Satemah kalau semanten seniman-seniman lima gunung niku atur bisungsung patung Ganesha. Niku namung perlambang kemawon. Lan niku dipun usung sampun dipun papanaken wonten Telompak. Patung Ganesha saking Selo. Nggih. Niku namung perlambang mawon. Perlambang ada hubungan emosional antara warga Gejayan Banyusidi kalian warga Dukun Srumbung kalian komunitas lima gunung. Amargi menika warga seniman Gejayan Banyusidi dan sekitarnya niku sampun nyawiji wonten ing komunitas lima gunung. Dados komunitas lima gunung menika minangka wadah seniman-seniman saking maneka kesenian, seni tradisi, kontemporer, dumugi seni-seni dari berbagai genre. Merapi, Merbabu, Sumbing, Andong, Menoreh. Lima niku terus kedepannya ngajeng mbok menawi acara menika saged dados objek wisata budaya gitu. Kan sampun daken gitu. Tanggalipun sampun daken. Tontonanipun mesti meriah gitu. Walaupun skala desa tapi desa nggih sudah bisa menarik. Niku wau nek penasaran silahkan datang ke tempat Gejayan Banyusidi. Sungkem Telompak iki kaya ngopo to? Saged dados objek wisata budaya. Kuatah mboten Magelang kuatah sanget to objek wisata. Suro, Sapar, mangke kathah acara-acara pun. Gentosan saking singkat. Kaya apik ya Mas ya. Ada iki wingi sing sasi wingi Grabak. Saiki wis tekan Pakis. Esuk iso Ngablak, Sawangan gitu. Dukun, Srumbung, kabeh pokoke per kecamatan. Ngoten lho Pak. Nggih. Karena panji Kabupaten Magelang menika kapondo dados 21 kecamatan. Pramila ing samangke nggih tartamtu. Kuatah sangat. Syukur ada ribuan kelompok kesenian. Mangke saya kathah malih dados wah dipun bukuaken. Lah menika ingkang awis, Pak. Iki ritual sing sasi wingi lak cetha Grabak. Sunan Geseng nggih. Selikuran. Sampika pun tekan Pakis. Sawalan. Sugeng Telompak. Nginjing pundi monggo panjenengan. Tasih kathah mangke kula aturaken lumantar giaran menika acara-acara ritual tradisional, acara-acara sanesipun ingkang magepokan kalian pelestarian nilai-nilai tradisi yang wonten ing padusunan. Amargi manami mboten dipun lestantunaken, dipun uri-uri nggih ical. Desa lho Mas. Arep ketoprakan mbok kuwi pentas tuntunan apa siap dia itu tarian Mas. Dadi ora jagake. Leres. Salah satu di siap. Kuwi kan ketoprak ketopraknya cukup sithik iki siap ae dodangkat. Lah itu jiwane seni lereng Merapi Merbabu salut. Iya. Iya dasare sembodo Mas. Piyaying gunung menika kalau dilihat kebiar Jawi Ramitayani ageman ming sarwa prasaja. Tanpa make up kasarane. Jan
Saiki sing ning nyolong pethek rikalane tekan Pentas. dalem utawa digelar nang omah daleme magrong Nah. fasilitas apa wae ana. ra ketong gembolan iki pasti bakul menyan. Nggih. Nggih to? Nggih. Cara Gendeng dhewe. piatur sing cantik-cantik nang pethokan. Nggih. Nek ora ngerti. Ora ngerti ya nang dalem tumpukan. Nah, Leres nika. kula sing mesake menen iki nderek grup seni mriko nderek ngantos 7 werni. Najan to upama ketoprak niku 7 grup. Bodo pentas kabeh. Kamu tarian kabeh. Kudu siap to, Mas. Nah, Nggih, itu. Ada loh teman kita yang seperti itu. Nggih wonten. Pentas ping 7 niku tarian kabeh bodo niki. Ning alhamdulillah gandeng wong pancen sok bakul Dilandas. sapi barang ya dadi Nah, tetep niku. tetep iso. Dados wonten tlatah Magelang niku kata seniman petani. Nggih. Bukan petani seniman, seniman petani. Seniman petani. Seniman tapi apa anggotanipun petani, peternak niku kata. Lajeng semangat gotong royong seniman Magelang niku Nggih. lajeng jempol. Angkat-angkatan. Nggih, pun. Terus ingkang broyo ragat kangge pentas seni nika Angge rombongan menika menika. dados seni untuk seni, mboten seni untuk cari duit. Nggih, Nun sewu lho. Nggih. Lah menika Nggih. indah sekali kalau berkesenian itu untuk berkesenian. Nah, jadi yo kabeh gemblang, guyub, rukun. Nah. Wah, saya niku. Ora wegah ndandake pakaian iki ndandake dhewe lho, Mas. Saniki nek ketoprak kae upamane rol alus kae saka Blangkon Surjan tekan Jarik tekan anu. Ya ora cukup 10.000. Wah, ora cukup, Mas. Mboten sekal. Nggih. Kamu kok kepengin salin. Nggih. Ah niku lho. Ya. Niku swadaya ta? Nggih. Pribadi niku lho. Pribadi. Oke. Nah, emanipun kalau maksud tasih wonten saperangan warga yang memandang sebelah mata tentang kesenian. Wong ngomong ki gampang, ning ora kabeh wong iso omong. Wong joget ki kabeh iso joget, ning ora kabeh jogete wong itu nganggo wiraga, wirama, wirasa, wilet lan patet. Ya nek muni iki ngono ya ngono ning Ini aja ngono. Makanya apresiasi kepada teman-teman seniman itu sangat wah nggih. Kudune nut zaman kelakone. Iki dadi tekan mriko-mriko karena wong sugap telompak juga tidak lepas dari seni, pelestarian seni, pelestarian tradisi, pelestarian Gejayan menika lak sampingipun Gejayan menika lak wonten dusun-dusun ingkang caket Banyusidi menika to. Banyusidi nggih. Najan to upamane kok bodo sedina, rong dina, telung dina, patang dina. Harusnya kan ada pementasan seni, Mas. Nggih. Namun nek yang kreditan itu belum sungkem ke Telompak. Belum berani. Ini itu belum main di tempatnya Dede belum. mantu. Harus lebar. Lebar Sesudahnya Gejayan. sungkem Telompak. Lebar putih Geditan nggih. Ah, lebar kreditan itu baru kono pentas jandila sesuk kono. Ya. Nah, itu eloke di situ. Di piye Mas? Senenge iki budaya ini kok ketok le adiluhung temen. Nggih. Sakrale ya saya mlaku. Ya. Budayane ya mlaku, masyarakate ya seneng ngatane. Piye carane iso ngangkat lemetas? Yo do tarikan tek-tek nyatane nggih. Iya. Nggih. Kuwaten. Ya. Sinaosa ya wonten ingkang seniman profesional. Nggih, nggih. Kados diundang mriki ana ngisi kas gitu. Nggih. Biasanya kan ngoten nek kelompok menika. Nika lumrah sampun gitu. Tapi tidak semata-mata untuk itu. Nggih. Wah, ketemu kancane niku pun Iya. Ketoprak niku. Iya. Niki aku niku pun nate. Nggih. Sakit wos. Niku to menye-menye niku. Ya kan niku kayak gulung komeng. Ah, sedulure kula niku dayat sound system nih ya. Telepon Kang, bengi iki ndak selo. Iki kon nang panggungan ketoprakan wong ngundang kono ora teko. Sama nek kersa saiki tidak rene. Anu pun dalu. Mari total ribu niku. Ra ketomake Bali niku umat malih.
ning ting mriku saya mangkat tekan mriku niku mari. Kamu kan ning omah niku gulung komeng. Gedayan. Nah, niku semangat. Iki semangat ya luar tadi. biasa. Semangat sendiri ku malah Iya. menimbulkan obat. Nah, niku. ya wong seneng larang regane. Nah, tenan niku. Seneng berkesenian lho gitu. Nggih. Terus sedulure yo mesti akeh tenan. Ya. Ya monggo nika kesenian-kesenian Kecamatan Magelang ingkang tasih lestari nika yang perlu dikembangkan. Oke. Regenerasinya. Nggih diuri-uri niki karepe para piantun nginggilan niku nggih ngurip-urip. Nah kita ora mung diuri-uri tok. Nek mung diuri-uri tok ya wis. Nek yang urip-urip piye jalan. Uri-uri urip-urip kali dimakaraken. Regenerasi. Oke. Nek pira to Mas nek topakan pentas kae nggih paling mboten nggih. 6 juta niku sampun rada ketok komplit ae. Pun mangke kula bantu kawan juta, karepe lak ngoten. Iya. Gitu. Nggih. Wah, step. Dudutanipun Pak Kandar dari napa menika? Saking prosesi sungkem telompak menika monggo dudutanipun. Apakah ada pesan moral yang terkandung di dalam itu? Monggo. Ya, pesan moralnya itu dengan melaksanakan sungkem telompak menika merupakan suatu bentuk bakti masyarakat Keditan dumateng para leluhur ingkang sampun rumiyin sampun ambiyantu kasinggihan nalika kasusahan wonten paseklik panjang bakulan ora payu ternak sami pecah nandur ora urip nah kanthi nguri-uri merupakan napak tilas warga Keditan Kolo Semanten niku setiap tahun mesti dipun wontenaken acara ritual sungkem telompak. Dados para putra wayah kaajab mboten nglirwakaken mboten kesupen kalian tradisi ngasampun mampah kalian leluhuripun ngampun digatos menika. Amargi nawi generasi samenika sampun lepas napa sampun ilang sampun nglirwakaken dumateng para leluhur yen nuwun sewu nggih dados badhe dados menapa. Ini nek Keditan saestu wong upami bodho niku dina niki ya Mas. Nggih. Niku salat Id karena tadi malam takbir. Salat Id ikut. Ning lekas ujung itu mulai besok. Hari pertama itu? Nganu, ketok itu apa ya Mas? Tayupan ngono apa? Tayupan itu besok. Mah besoknya. Besok. Hari ini belum. Semua warga masyarakat Keditan itu mandi di pancuran jurang apa ya namanya? Semua Mas, kudu cilik nom tua kabeh harus mandi di situ pas bodo itu. Elok. Nek Keditan memang salut. Tradisi ini Jawa. Oke. Desa Mawacara gending lakuning patep. Nah, bahwasanya setiap daerah memiliki kearifan lokal masing-masing yang tetap dilestarikan dan dijaga. Ternyata sungkem telompak mujudaken satunggaling tradisi ingkang tasih lestantun wonten ing dusun Keditan, Kecamatan Pakis, Desa Pogalan, Kabupaten Magelang. Nah, dene informasi lebih lanjut ataupun wujud aktualisasinya monggo Bapak Ibu benjang utawi yang akan datang tentunya saben-saben Syawal yang kelima nggih Pak nggih? Nggih, tanggal gangsal Syawal. Tanggal gangsal Syawal saged nindaki wonten ing dusun Gejayan, Banyu Sidi. Kenging menapa kok wonten mriku? Karena memang prosesinya tempat situs ataupun petilasanipun wonten ing desa Gejayan Banyu Sidi. Pramila prosesnya ritualnya akan dilakukan di sana. Meskipun nanti setelah dari sana menika badhe wangsul wonten Keditan lan mengadakan pementasan.
Jangan hanya sekedar mendengarkan informasi ini, tapi buktikan sesarengan keluarga, sesarengan putra, garwa lan brayat mirsani sekaligus menikmati keindahan alam, pesona alam ingkang wonten ereng-erengipun Redi Merbabu, maliginipun wonten ing Desa Gejayan Banyusidi Pakis. Nah, kula kinten dalu menika cekap semanten rumiyin wontenipun giaran Borobudur Sumawur kababar sampun tradisi sungkem telompak. Mugi-mugi menapa ingkang babar menika wonten gina paedahipun mbok menawi wonten sumber ingkang nalisir ataupun lepas dari literasi, kula sak kadang nyuwun pangapunten mugi ing samangke kadayan saking babaranipun panjenenganipun narasumber saged katampi rena penggalihipun. Wusana kula unggul wicaksana dalasan para kadang kang makarya dalu menika nyuwun pamit. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak Kadar. Matur nuwun. Sahabat Gemilang, baru saja Anda ikuti Borobudur Semawur. Borobudur Semawur hanya di 96,8 FM Radio Gemilang.